Lo, ya, gasek, ya, lo, selamat ngobrol, ya, ya.
siapa ini gila yo as kita iya ayo sabetan bareng bro ayo maju ayo ya atas yo maju dong harapanmu dong ayo maju aja kurang ajar gue ratu kan gue coba senengane marai sing elek elek nek kaya ngono ki MC-ne didol wah ya Kiko bar sabatan bodol siji-siji kudune iya ora awe-awe lek ngarani MC ini bodol siji-siji ya ya iya Lah, tetap botol siji-siji mulai dadang sih. Ayo, mulai dadang. Ben ora padha karo liyane. Ayo kan pas. Ye, lo. La la la. Ye, lo. Lo. Yo, la. La yo. Ya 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 la. Yo la. Ayo, kaya tak nombor. Ayo, lah. Ngobrol sih, ngobrol. Ngobrol. Ayo, yo, lah. Ayo, bro. Lo, selamat tenang lagi. Yo. Hey, go! Oh, lah. Yo, asik. Lagi asli ya teman ya. Loh. Ya. Cinta. Ayo. Cinta, ayo. Ayo.
Ayo. Sinuwun, monggo katuran sinuwun. Ya, sepisan tata parsane prajurit, kabeh telu para budal. Budal kir maju bawa.
Ayo menurut bro. Hey, hey, las lah. Oke. Stasiun Pasar Turi, Argo Purare Banyuwangi, isin disulayani, apa janji rika dilali. Jadinya biakarane, perkarane, Kampuni kolekti, masyarakat ramati, Aduh, aduh, aduh.